kita ke dalam. Kita ikuti Cak Gondrong. Dedek Damar Panji. Dedek Damar Panji si kaos putih kesayangan tante. Senti Cak. Nelongso rasa rasane kangen jroning atiku yen kelingan esem lagu gemuyumu laras moro gending tresno waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis tenane aku ngerti atimu ning wis pestine aku kerasa wis windu bisa ora ketemu kagugah atiku yen kangen resone bojone wong waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya Mas Yanto ing gending terus Mama No setembangi Mas Harga juragan kembang setenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati Mas Harga Uyongku ngelayung ngemboro ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mong bisa nyawang tumete siloku rebeti ono pipi opo tresno iki pancen raku duweni sewindu gonku ora ketemu kaguga atiku yen krungu suaramu ayo Mas Yanto ayo mongki sondeto lanas moyo tresno muka bisa urip tentrem mulya Brebes miliono pipi apa tresno iki pancen raku duweni wis lilano aku kemes wis cukup lelaku tresno iki
bakal dadi crito tresno wanango. Asik nyanyi ora Mas Yanto yo. Sewe sewindu gonku ora ketemu kebuka atiku yen krungu suaramu aku mung bisa ndedonga warang kono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Brebes miliono putih apa tresno iki pancen raku tunduweni. Keluarga besar Pak Kuwojo di Tenggong, Pak Ji. Mbak Ani, Taiwan. Iya. Jaman kayaknya. Jaman ya. Monggo Pak Yanto. Pak Yanto, monggo Pak. Pada ngisor yang nanging beteng Bayi sakepo nari rembulan nambahi sisaing atiku tresno sing tak cukup hamong kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi. Payanto monggo putra sulung Sugeng Sonten.
Santo matur sembahun. Arema Jabodetabek ya. Pasukan Mas Yanto monggo. Mas Didik. Ayo sayang sini sayang. Pak Wojo. Boleh. Ayo udah lama banget nih enggak ketemu sama aku nih. Iya. Mas Pentol. Wangitan sakelingan perawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang nganti kaya wong kedanan jan bedak mas duduk nongkrong wih candak rawani kondong deng opo siram lungong lingang muli rakondo kondong asik. Saben dino ati ngalamun tekan omah atiku bingung jare tresno rawani nembung nganti kaya wong linglung wangi-wangi payune sabun tak wangi adu sekungku rena gura bakal aku bayati Mbak Juli rene tak enteni yen masih buru. Asik. Mbak Rizka ayo ngadek kabeh. Merapat ke Pak Wojo. Devi nemenin abang ya. Ayo sini ke sini. Pak Wojo monggo. Saben dino ati ngalamun tekan omah atiku bingung jare tresno rawani nembung nganti kaya wong linglung Pak Wojo yo sabung dak wangi ati sekungku jeneng merang kau alu tak enteni yen masih putar di Pak Wojo dulu, asik. Sebagian sana ayo. Udah banyak dayang-dayang ini nih. Cak Gondrong. Terima kasih buat Pak Wojo, juga rekan-rekan. Tekan omah atiku bingung jare tresno rawani nembung Cak Gondrong rasane kaya wong linglung wangi-wangi payune sabun ra wangi adu sukungku rene gura apa
lagi. Tunggu ayo Pak. Oh yo sesuai yo oke okay, oke. Bingung ya Pak ya. Oke, okay. Sampai cari yo oke okay, yo wes. Ayo udah lama nih baru ketemu lagi nih. Ketemu tahun 2000 berapa ya? Ya Cak Gondrong. Matur sembah nuwun keluarga besar Pak Kuwojo, berkah barokah sehat. Mian pacaran saben dino ati ngalamun tekan omah atiku bingung jare tresno ra wani nembung nganti kaya wong linglung. Yeah.